Musik. Diatur ngecek saja. Mangga. Mangga musrik. Awar Mbak Yumu santai. Heeh. Tidak berangkat. Yo, santai wae. Ora nyantek. Siang pantoro ratri mong eling manise ngati setiaku iso anduweni ajeng nyanyi kok Boten. marang sang tiasulas tak kira rak dueti kok ya Rasa kangen angliputi lintang bulan tadi saksi ajar niki nggih upayane datang balenjani janji supaya mukti supaya pati asal wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning atiku mega wong bagus atep rasa atimu nuwun Pak Dukuh Pak Es tolong srane kalbu senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna senadyan nyawa pisah saka raga 12. wis tresna ra bisa Lalu Pak Lurah Hargomulyo nggih nenggani mriku. Arep Pak Gendut. Ora melu des ngono, melu apa itu? Mas Sofa Siang pantoro ratri mong eling manise ati setiaku iso anduweni marang sang tiasulayasmi ayo Mega rasa kangen angliputi iya bulan dadi saksi upayane datang balenjani janji supaya mati supaya mati ngene iki lho kalem ya iso ora kowe ora wangun nek kalem ora wangun wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning ban waduh eneku apa ki mau bluluk kecer po senajan
ngarungi banyu segara rasaku ora bakal serana Senadyan nyomo loncat saka raga wis tresno rapi sepi pisana yen wis tresno rapi soti pisana sah nika sing ngersakaken menika Banjar Kintun Paguyuban Karawitan Puspita Laras Pak nggih nggih dusun ngalah Nggih. nanti Aja lenggah. Lenggah? Lenggah. kowe arep Lho. nah nek ngono kuwi wangun kowe malah Mah kaya sik ning bangjo kae lho, Pak. wis wangun banget ya to Mas Gadot, halo mereka seorang ibu kuwi sing dibutuhke egolane oh gitu utawa goyangane. oh Tiwasa duwe ibu nek ora iso goyang iki njelahi. ana sing ibu ora tau goyang ibu kota kan nanti goyang geger melayu no penduduke ana ibu kotane goyang uruk yakin ra gejungkel-jungkel Ibu kota Yogyakarta zaman biyen goyang sedita ambruk. lah mulane lha niku goyang sedilit kuwi ambruk jomne suwe Ambiar kabeh.